mang kahanggro sesumbar lindu pumiko onjing tinemune kita Duratmaka sing kemwani nyedra Kanjeng Ibu Wara Sembadra. Iyo sapa kowe Rawana? Arjo Kumara ya Gurda Yatma iki. Wis ngerti. Wis ngerti kene takon. Mbok kira sing ana pangarepan kuwi sapa? Wis sanggeni. Ngerti sadurunge winarah kowe ya ngerti. Lah wong wis mati janjane kowe iki kok. Wis mati ananging mergo ngangah-angah ora gelem ngrumangsani wong temekaning pati, ora gelem ngrumangsani wong kalah. Tinemune bacot wae manjing ana ing alam antara ora trima. Sangeni ana paran yen durung kasempatan apa kang tadi kekarepanku pepasan isih tumunculing sengenge sangka sisih wetan angslup sisih kulon Gurda Kumara bakal sirna nanging yen isih ana kuwi sanggeni ora bakal kasembadan apa kang dadi setyamu tak kadhewe keparat simurang tata apa abamu kowe wanita ding mrengwa mami Thank you.
Melu aku. Loh, mesti. Lanang sing ora bisa nampa marang kudrating jagat. Sabe. Kowe ngupadi tresnamu to. Iya, wong lanang tampik wong wedok. Nanti kaya ngono isini-isini mbok golek liyane. Yen to kowe ngerteni. Yen to kowe duweni wanudya kang sulistya ing warna. Ngungkuli. Pasuryane Widya. Oh nek aku tak ya wis golek liyane wae. Sing gelem karo aku napa panane ngono. Kuwi jenenge wong lanang emyeh-emyeh. Jenenge wong lanang kang sejati duweni katresnan mung siji. Diugemi nganti temoko pati. Oh iya, ning aja bibikku Sembadra. Yen tak bacut tak nrimake nek bibikku Sembadra lakon karo kowe. Tak kaya kiri sayembara bisa ngasorake kurca hikmu tak ndake opongan dadi kekarepanku. Wah klakon dadi pangajapmu. Maju! Dur. Olara iki. Blek. Ya. Sangit. Oh! Mau. Loh. Mau. Tiang gue. Mati gue. Oh! Ula palian to turun ulo. Ayo, metu. Ojo gue bocah cilik. Tandingan no kerja kemaro. Untuk sini.
aku wis kesel. Antasena, ayo dirampungake. Sopo ya? Hei, Antasena! Mati! Iyalah! Ayo, dipadut kira-kira. Kono handak lo alat tangga tanggumu yang mungkin kau yang rusak ini gorjong moro. Orang kikrek aku, orang bakal mundur sama. Berawal di teran begaru kata. Oh no tine, wah. Saya dengar ini sih, aku ngerti. Aku bukan gue elek banget ini. Mati. Ayo, kapo apa orang mungsuh putra-putra Pandhawa kowe? Ada no kadang-kadangku. Metu terang to. Wis angen iki. Ji, lur. Rembang iki. Karepmu, ayo wadyamu. Celuk papan kang jembar. Bujuk ya. Yang kanjing langit lap-lap katon lirikin sanging alis ot ketemu anak mantu senengane gerwarisane bapak orang ngerti ini bapak ini ngalam pengerantunan geru-geru digepuki kono gerpasian bondo-bondo praja ku tasok ke ana ing praja ngamarta piyambodo bagus rupamu nggih ucapmu alus kaya bludru binesut nanging kebak wiso Rai marung bebondo tani iblis. Aja meneh yen kowe kuwi mara ngabekti ning kuburaning mara tuamu. Nanging wis picek netramu kowe. Kowe kur mburu senengmu dhewe. Ngerti yo ngono anakku tak pisahake marang kowe. Ora krum meneng wae iblis. Yen to mangkono apa pacaya aku di anak mantu tak kokop ketipu Duh Kanjeng Rama kepi to paduka menika badhe nyirnakaken piyambata menika kepara kebenaran keparengipun piyambata saha garwa kula Mustaka Eni Derek paduka wonten alam pengerantunan Kanjeng Rama malah tasarah ke nyawamu nuwun inggih Kanjeng Wah wala dalah Thank you.
Antaséna. Bener. Oh, ngerti kowe. Waedan. Bapakmu nyandi. Lah jarike mbok kuwi. Wah. Jaluk dibacok. Kowe sapa kowe? Cara sandhetmu. Mau sing dhisik wis tau dipateni bapak. Urane bapakmu nyandi kepak iki. Eneke anake iki, eneke mung anake. Kocowe. Tut koco. Tantu rumuhun. Isih cilik tanding lawan kuwi. Yen isih cilik. Saiki. Wis kegeden. Wah. Widyan. Antaséna. Piye, Cara Sanduk? Aku oleh bapakmu. Kowe lunga swingkir saka kene. Sing bapak ora enek, karepmu piye? Wah. Gedhe mung sak pitak tokno lambaranmu. Yen kowe duwe aji nguntal lenga gugan cermat aji jebal dadamu. Maju we. Maju tak tandangi. Matak monstro. Apa
Kang Tati karpanku lan jeneng Sriro Sangga. Mrekantara. Oh, aja mung aja satriya. Awet aja ing karsaning dewa. Suntan sang pamaminto. Nanging kasunyatane ora bisa ngendhani apa kang ati karasaning royanganku. Mati karo sirna asal ati bangke. Kakang Abimanyu, ya napa Yai Wisanggeni. Ingkang kepasan aku minta aksama dene nalika semana ora nengenake rasa sabar marang Kakang Abimanyu. Semono ku aku. Aku mono kang luput awit apa kang dadi aturiru. Kuwi mono sejatine bener nanging aku mono nganti ngringkeake kawaskitanku sundane aku ngono kablethuk mulo Yai Wisanggeni. Iya Kakang. Pun Kakang ngono nelake gedening panuwun marang jeneng sira. Ya Kakang Wisanggeni, Kakang Abimanyu nganti kleru aku. Wis arep rampung kaya kleru. Sadurunge paripurna kira-kira kabeh para kadang ki mau dudutane apa lelakon ingkang dumadi iki mau wiwit saka Kakang Gatot. Oh iki etok-etoke kaya diskusi kae lho nek closing statement ngono lho. Saiki Kakang Gatot piye? Aku ora aku dhewe mengko nek aku dhewe dikira monopoli engko si Wisanggeni. Kowe takon lawan aku. Baper karo iki. Kesimpulane ora apa-apa. Gatut kaca luwe. Apa? Lambok kon perang terus. Ya wis kawentar Gatut kaca kuwi otot kawat balung wesi lho, mesti naik sing kudu sing patu jatahe akeh dhewe. Yen wis anggene ngono sithik-sithike mergo aku iki ya wis rada tu. Saiki sapa sing duwe panemu meneh? Aku durung kondok mbok liwati. Sida apa udu? Sida. Durung to? Durung. Iki mau undraning perkara ya amung Abimanyu Kang Darbe ikine cethek. Aja ngluputke. Iki mau wis padha sarujuk aja saling menyalahkan ku. Iki ora nyalahake. Nanging iki kanggo pemut ngiling-iling supaya aja dibaleni meneh. Yo. Abimanyu, nune nggih Kakang Mas. Kaluputanmu sekawit aja mbok baleni maneh. Nune nggih Kakang Mas Gatotkaca. Saiki Kakang Antasena, pendapatmu piye? Tak bukan sih. Ini, itu aku sak bubare perkara iki rampung tumrapku. Aku nganakake evaluasi. Apa kuwi? Evaluasi. Koreksi. Heeh. Mm-hmm. Ya toh? Heeh. Revisi, bener. Pisan.
Abimanyu, kaya sedih kandaki harut kocok mau. Kaya goro kue, nyawut gaya ku tikel, pengen jajak ya bakso. Ngomong bakso ya lho. Neng ya dijajaknya ya tetep mesau seneng kok. Aku kini dijajaknya ya seneng. Mau isoknya aku ya tetep mesau melu. Tapi keloro, wisang geni yang ngono. Nah jantung di penemu, paling ora nitip rikso lawan dulur keng ditinggal. Hati aku karo Gatot ora bingung mau. Oh ngono. Sausnya bingung aku karo Gatot mau golek Remi mau. Aku main kertu karo Gatot mau. Lo. Kuwi ora kena kuwi dadi ora mung dolanan kok karo ngenteni. Dolanan karo tenanan iki mung beda tipis. Ojo. Oh ngono. Ora kena. Aja. Aja cetu. Dak kebo gupak ngono kae lho. Dadi kaping telu ora dolanan kertu. Apa? Dadu. Yo, setali tiga uang iki tegese padha wae ora kena. Kakang Gatot kuwi dadi punggawa negara kok malah marah-marah ngono kuwi kepiye to? Ya mung kanggo hiburan. Sana dianto hiburan kuwi ora kena. Titik. Sapa sing di penemu meneh? Pancawala di penemu. Pancawala aja mencap-mencep wae iki ngomongo. Iya, Yayi. Kakang Pancawala. Piye Antasena? Ngomongo. Sejatine munuhun Kakang amung rek gambar kucing. Apa kuwi? Rek gambar kucing? Ya iku nderek tumut wingking pun Kakang. Ya matruk Kakang Ponco. Jan-jane yen bapakmu ngono ketinemu tuwa dhewe wong putrane Pak Prabu Puntadewa. Nang kok ya rek gambar kucing iki lho ya. Ya ora apa-apa. Sore mau aku wis perang. Gandeng iki wis wengi ya genten adi-adine sing. Oh ya. Ngono. Iya. Priyo mbeto piye? Kula namung matur Kakang Mas. Para Kakang Mas wau sampun mengsah. Mboten wonten ingkang kasoran. Kula menika mboten gebuk perang nanging kula nggih mboten kasoran. Wah, iki malah iki pinter iki. Ora anggo perang mung modal. Ngono tok iki wis mungsuhe wis klepek-klepek lho marang tuwa dhewe kok. Ayo. Sinuwun prabune Wata Kaca kira marang tuwane priyambo. Kyai Priyambodo entuk mustaka weni. Mula ya. Yen ngono sesuke aku didukani karo marang tuwaku aku karek ngene ngono ya. Apa kowe ndi marang tuwa? Wis ana mangsane. Oh iya ya. Ya. Nuwun sewu ya, ya Kakang Abimanyu. Ya. Rehning kabeh wis duwe panemu, panemu ki mau kudu digondeli, aja nganti gampang kena godha, gampang kena kapilut tembung manis lan sak pepadane. Sing baku para putra Pandhawa ki kudu tansah nyawiji manunggal tetunggalan supaya nuwuhake kasantosan. Yen ana ora beda apa-apa bisa diadepi bareng-bareng, ora maju ijen. Ya kanggo purnaning tata cara kaya padha joget sawetara ya. Wah, manut. Wis padha ngenteni kok. Yo, manut.